kabeh iki. Nah, koyo ngene lur, semene lur. Ayo lur, lanjut no. Dicekeli iki lur. Ben ora ucul dikongkon balik nang kalangan, tapi dhek sik tetep ora gelem lho. Sampe delok ta penontone gua ken lur, muring iki lur. Iki sukmo sejati lur, nek wae kalap yo. Wah, seru setengah mati. Ayo mulai sik. Mulai nang kalangan iki. Oh, iku. Wis cowo ae sing nah, iku meneh. Oh, hati-hati pokoknya wae nyokal sing wis iki rek. Nah, woi, yo mudun. Itu ya aja meneh. Wo. Sabar. Hati-hati ya wis sampean turu-turuan sini kono ben enak ben lemes ngono lho, Lur. Nah. Oh, golek semut ta iki. Guling lur nek wayahe kalapan ngene wis. Lho entah penontone berjubel kaya ngono wae pol wis. Nonton iki.
sisa 5 menit. Support dumugi Sanjaya Official. Dipun tembangaken kalian DJ Armedang Project Official. Monggo sareng-sareng Amir Sani Ya apa tuh? kreasi andengan saking Keren kan? Putra Sanjaya Runojoyo Remban Sumber Ratenan Support dumugi Bayar Pak. Sanjaya Official. Oh, iki sik mandek nih kene. Oh, ayo mulai nang kalangan yo. Ayo. Ya wis lur yo, sampean delokno sampe entek wis pungkasane wis. Aku tak pamit mulai sik. Ya saka Buri karo Banteng Sukma Sejati lho. Muga-muga dulur-dulur kabeh ku sehat walafiat ya. Ketemu meneh di lain kesempatan, lain suasana ya lur ya. Oke. Salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu. Terima kasih untuk semua sejati. DJ Armedang Project Official. Monggo sareng-sareng Amir Sani kreasi andengan saking Untuk saudara